Sugeng enjing para pamirsa, kembali sesarengan kalian kula. Vita Nursaida ing liputan 6 enjing. Berita utama dinten punika, panemuan anakan boyo ing wewengkon Tuntang Kabupaten Semarang ndadosaken geger warga. Kita aturi pawarta selengkapipun. Warga Kelurahan Ngajaran Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang sami padha makempal wonten ing pinggiran kali cilik. Dinten Senin kaping 13 wulan Mei warsa 2021. Sasampunipun salah satunggaling warga angsal anakan boyo. Penangkapan boyo punika kedadosan boten sengaja awit Pak Joko Purnomo ingkang semula badhe mancing iwak malah pancinganipun dipun liwaraken dinding anakan boyo kanthi panjang kirang langkung 1,5 meter. Anakan boyo punika lajeng kasil dipun nanggep lan dipun serahaken dhateng petugas pemadam kebakaran. Warga nyariosaken bilih punika kaping pisan wonten panemuan boyo ing desanipun dados nedahaken rasa kaget lan kawigatosan. Malam-malam itu mas kan gabut terus cari ikan, nah terus sampai di kali itu terus ada buahnya itu dikira kan ular nggak tahu, terus ditangkap itu terus ditali terus bawa pulang itu. Untuk warga sini udah berapa kali mas menemukan buaya? Baru satu kali. Baru satu kali. Sempat terkejut nggak kalau di tempat itu ada buaya gitu? Ya kaget mas. Nah biasanya nggak pernah nemu buaya. Nggak ya? pernah. Nggak Itu pernah di aliran apa sih mas? Sungai atau seperti Sungai apa? kecil mas. Di sungai kecil. Iya. Miturut keterangan petugas, penangkapan boyo punika kalebet arang amargi mayoritas satwa ingkang asring dipun evakuasi punika ulam sato kados ula. Boyo punika miturut rencana badhe dipun serahaken dhateng komunitas pecinta reptil. Juga yang berwenang setelah reptil tersebut. Maka ini ketemu orangnya. Kita bawa ke tempat yang sekiranya Aman gitu ya pak? Tidak untuk di dalam level biasa. Oh, untuk di Kabupaten Semarang cukup banyak nggak sih pak ditemukan hal-hal semacam ini pak? Baru dua kali. Kangge perawatan langkung lanjut, panemuan anakan boyo punika ndadosaken warga kedah langkung waspada awit boten menutup kemungkinan bilih wonten boyo ing secelak kali punika. Maketan liputan 6 enjing dinten punika matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun maringi kawigatosan. Kula Vita Nursaida nyuwun pamit undur diri. Sugeng enjing lan mugi pinanggih malih ing pawarta salajengipun.